kayaknya rong enek, rong enek ukurane lurah ngono. Tapi ini mau saya bilang mas, mas. Dari Mas Heri, nap Andik nopo rapi to Mbak Dwi. Calon nek jere ngenten Mas Heri. Iya. Nggih Mas Heri, tapi mboten ngertos njeng nopo. Sok kliwon paling. Nek jarene umur dari wong-wong 34 padha gurune. Mawur. Wah. Berarti cek kurang pirang tahun, 6 tahun kas. 6 tahun kas. Wah. Koyoke ora ndelok YouTube koyoke aku, Malian. Turu apa ngwe pong? Di kanu nguping, nguping karo batil dancuk, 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 dancuk. Tapi bisa. Wis mendeng iki, Bro. Delung wis mati iki lah, Bro. Iya, aku apal aku ngene iki. Dancuk, dancuk. Gak pong tak simpen pong santai. Kue rapi karepmu ora karepmu ndik sing lakoni kowe. Nek we rapi aku ya buh, nek wis tak cepakno. Tapi nek kue rapi aku ora teko ndik, moh ben opo. Pun dak rame omahmu. Udah rame disimpen. Oh iki anu angan-angan Mbak Dwi, angan-angan Mbak Dwi sing disimpen Mas Basudewa. Angan-angane. Lah kok nek angan-angane ditokno tambah salah paham wong-wong kok. Yo Mbak Dwi yo. Iya, engko aku diseneni wong akeh. Ya jare buat main kayak ngono kae kok gak sido no. Padahal gur angan-angan ya Bu ya. Ana jajal di kirim yang gonku, Mbak. Eh? Kirim yang gonku. Anu tak gemboki. Sapral penyapu sejati la awan. Iya, kok malam gue nyapu sapa? Ora. Sapral iki nyaponi to, roro kok ngeki meneh lho. Iya. Dibujui meneh. Sampah lagi. Iya. Kayak nyapu berarti sapral. Terus sing ngomong pancar pan. Suwon Mas Heri. Wong lino kok di diuncali meneh ngono. Ku bar kuwi rekor-rekor iki nyapuni meneh. Kok terus ilang. Terus ngilang ngono. Yo. Biasane bar ngregeti kan ngilang, oh. Yo, bar ku terus ngebiyuki meneh. Biyuk ngono. Wong iki anjing iki 20 Kak. Sebelum 15 Kak. Apa tidur tuh dia ini. Dianggap anu awak dhewe dianggap koyo radio, Bro. Iya. Dia di headset terus tidur gitu. Makanya temalu sumpah sama dia. Andi biasanya ngene lho, Mas. Pokoknya nek gak bengkong karo malane wong-wong iki anu. Apa? Enak radio ne, duwe radio dhewe. Oh. HP ini pira loro? Iya, jangan-jangan HP-nya ditinggal apa di rumah. Iya. Makanya keluar kayak kemarin tuh. Iya, teleponan. Suwon bolo Tuhan. Gak kayak esu kan sudah diri saya satunya. Oh iya. Karena Android, Bro. Android aku yang itu yang kecil waktu lagi yang ANP kecil doang. Yang ANP itu doang yang akun-akun apa yang main di report itu sebenarnya nggak hilang
dengan kampanye sampean meninggal. Radio Deep Talk, Jerry. Radio Deep Talk. Iya betul banget. Ya, di mana tak takoni? Biyen kok semangat di isok apa awan konten bengi lab? Gak biyen jadi semangat semangat yo. Ngono Jerry ibu. Piye bu? Berarti saya gak ada penyemangat atau piye to bu? Yo koyo eh koro-koro gak enak penyemangat ya koyo eh. Gak enak apa mergo anu? Aduh. Sapro. Sore, Tita.